Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa nih lur, kita blusukan. Lama kita tidak blusukan karena ada kesibukan masing-masing. Ini baru kita sempat mau kunjung ke rumahnya Mbah Sepuh yang direkomendasikan teman kemarin lusa. Namanya saya kok agak lupa Bahkar gitu, tapi posisi rumahnya itu ya diancer-anceri. Ancer-ancernya sekitar sini. Ancernya sekitar daerah desa sebelah. Siap. Ya kita besok kita ntar tanya-tanya loh ya. Sama itu udah berapa tahun berapa minggu enggak maksudnya kunjung ke rumahnya Mbah ini termasuk Mbah baru ya Mbah yang direkomendasikan sama teman itu baru belum pernah kita kunjungi, cuma kita itu sudah diancer-anceri. Kalau namanya Mbah Kar gitu, beliau hidup sendirian itu. Mbah Sepuh biasanya kan sendirian, seneng sendirian. Lah selama ini beliaunya itu ya nggak tahu ya namanya, biasanya orang sepuh itu dikumpul putrane kadang-kadang nggak mau, merasa nggak mau dan nggak nyaman. Iya benar. Mungkin lebih nyaman di rumahnya sendiri biasanya. Mungkin gitu. Cara wong Jawa niku mati urip ning nggone gawoke dhewe, paribasane baik jelek kalau di rumahnya sendiri. Orang tua itu merasa loh, karena orang tua dimanapun tempat itu biasanya. Ini kita menuju ke tempatnya beliau ini ya agak lumayan. Ini kita panas-panas, ada puasa loh, puasa panas-panas. Jangkauannya dari rumah kami ini agak lumayan jauh. Ya kalau tidak di ngeloloni cara wong Jawa nih ya, atau bahasa Indonesianya nggak disempatkan. Nah yo enggak tekan-tekan gon. Iya benar. Ini melewati persawahan, sawah, jalan kampung ya, lumayan sudah ya rusak. Ya kita sudah lumayan, kita karena aktivitas kita masing-masing, kita agak ya 1-2 minggu ini ya, kita belum sempat, belum ada di bulan Ramadan ini. Baru bulan keberapa ini kita baru berapa hari ya, baru hari ini kita bisa sempat. Iya benar. Ya mohon doanya lur untuk kunjung silaturahim ke rumahnya Mbah. Semoga kita bisa istiqomah, karena niat kita adalah silaturahim ke rumahnya mbah-mbah, bapak-bapak atau anak-anak yatim yang ada di sekitar daerah kita. Siap. Ini lokasinya mungkin dari sini agak lumayan. Nah, kita membawa sedikit sembako mungkin untuk mbahnya ya cukup lah untuk memasak 1 atau 2 minggu. Ya biasa nih kita itu hanya bisa memberi sedikit. Ini minggu ya. Ini kayaknya seperti itu. Ancer-ancere Sherlocknya mungkin di sini. Lewatnya sini loh. Ini lewatnya ya jalan perkampungan nih, seperti ini, gang-gang kecil ya. Nggak salah nggak sih sebelah sana. Kita kok sebelah sana. Sebelah kanan lor itu. Ya dicari aja. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sing mentok itu ya? Iya. Ya agak sulit. Ini sing mentok itu ya, sing dhisik kok ya? Iya. Oh iya, balik. Iki ya, itu tuh ya. Itu. Balik sebelah. Kita juga pernah ke sini tapi lupa loh. Apa itu ya lo? Enggak. Iku enggak ada dalan. Masa balik kita? Ya, balik.
Iki musola rumah. Kayak Ya, musola. hanya berbekal Sherlock Lur, ya Iya, maklum. jadi nyasar-nyasar ya ini itu aja Sherlocknya nggak tepat toh. Bahasanya itu masih ini belum terarah dengan tepat. Ya, sebelah sini. Iya. Shit. Ya niatnya awake dhewe niat bagus, semoga semua yang kita kerjakan mendapat kelancaran, Iya, benar. mendapatkan berkah. Kita kan ingin kita itu berbagi, ya, Iya. berbagi semampu kita, karena kita Iko lho. ya, tempatnya gupit-gupit Lur. Iya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salaman, Mbah. Nggih. Niki wonten wonten beras kangge masak, Mbah. Beras. Saking hambane Gusti Allah dititipake kula kangge jenengan. Nggih. Matur nuwun. Nggih, kena dienggo masak niki. Nggih. Mbah sinten niki? Kula Nggih. Karsini. Mbah Karsini. Asine mriki, Mbah. Amit nggih, kula kok mriki nggih, Mbah. Nggih. Dereng anu, Mbah. Sare, Mbah, niku wau. Kula Nggih. kula sare nggih. Amit ya, Mbah. Nggih. Niki kersane anu. Niki anu apa? Ngelayah-layah nek ngarep omah. Anu, Mbah, niki enten kedhik kangge tumbas anu iwake bumbune. Nggih. Teng pundi sampean niki? Kula saking Lasem. Sampeyan Nggih. Saking Lasem mriki mawon kepengin silaturahim nek nggone Mbah Karsini. Yuswane pinten, Mbah? non Yuswane pun pinten? ora mak kula dereng sandang ndak mak kula pun pejah niku. Oh, berarti nek 85 90 pun wonten, Mbah. Pun wonten menawi. Kula nggih kula kenira-nira piyambak. Ngoten nggih. Nek sare kiyambakan. Kula Nggih. nggih mboten gadah bojo kok. Mumpun seda. Nggih. Daleme jenengan sing mriki ta sing mriku, Mbah? Kula Nggih. niki sedanten nanging mboten tenda. Oh, nggih. Sarene teng pundi sarene? Sarene Nggih. teng mriki. Oh, mriki. Anu, banyune gampil lah, Mbah, mriki, Mbah. Anu ya, Mbah, kula tak niku tak apa jenenge ngomong-ngomong kalih jenengan. Jenengan niku laire ben jaman londo ya, Mbah. Laire jaman londo. Menawi om kula niku dilairake mak bungkus e. Bungkus kalungan. Kula nggih kalungan. Jarine tiyang sepuh-sepuh. Berarti sak bareng-bareng jenengan sing sedo pun kuatah, Mbah. Pun kathah. Nggih, Pak. Panjenengane niku anten tiyang mriki. Nggih. Niku foto ya kula niki. Nanging mboten tembok. Lah kok dipoto enten apa? Kengken do moto griya. Oh, ngoten. Nggih. Niki kula sagete ngaturi jenengan kedhik. Niki dilebetake ki Mbak ta jenengan teng mriki mawon. Mungkin kengkenan lare kula. Oh, ngoten. Kula mboten kelare. Nggih. Masak ki Mbak? Kula disukani anak kula. Nah anu dikirim. Diyane teng Rangkap. Lah niki lak teng Singaraja. Nggih nek tiyang sepuh biasane nek cara wong nggih biyen jarene mati urip nek gowoke dhewe ya, Mbah. Biasane nek nderek anak sungkan kadang-kadang. Mbah wedok, kula sak kanca matur nuwun niate kula silaturahim kalih jenengan medhaya kalih jenengan ambek ngeterake niki jenengan tampi kula ambekan kancane kula tak nyuwun pamit. Nggih. Nggih, Mbah. Tesih jenengan tesih pirsa, Mbah? Tesih kupinge, Mbah, tesih. Tesih kula mboten kopok. Mboten kopok.
Mbok tesih prawasan, nyurupake dom tesih saged. Boten, Mboten saged. boten saged. Berarti aktivitasnya benditen anu, Mbah. Wah, apa tengok-tengok teng griya? Nggih, tengken tengok-tengok anak kula. Hmm. Mungkin nek tiga. Nggih, umur sak jenengan. Ya nom-nomane buruh apa, Mbah? Kerjane, Kula. Mbah. Kerjane nggih nyerat, batik. Oh, Batik. batik. Nggih. Anu jupuk garapan. Nggih, tengene Cina. Oh. Anu Mak lur. kula pun pecah iki. Nggih. Mak kula mboten pecah sik lontonge mboten enten, sing mula mboten enten kula dados kender. Jadi nek daerah sekitar sentra batik untuk Kecamatan Lasem itu biasane Cina, tengene nggih, Cina. biasane mbah-mbah seusia beliau ini wong-wong kuno biasane njupuk garapan nek nggone juragan batik digo mulih ya, Mbah. Nggih. Engko terus digarap teng griya. Mak kula sing nyerat. Oh. Mula, Heeh. mula niku lho Dik, mendhet wit badikan. Uwit napa, Mbah? Badikan. Dienggo batik. Nggih dingi mula. Dienggo mula niku pripun, Mbah? Mula nggih disukani kados uwit ngoten di batik. Niku pewarnaan, warnane ya, Mbah? Nggih. Oh, wite teng pundi sing kathah, Mbah? Nggih ningali nek menawi wite enten sik kathah nggih dipendhet. Lha nggih wite sing kathah teng Tegal-Tegalan ta teng dadah-dadah? Nggih mboten nggih di anu ngoten lho disukani teng wingking. Oh. Oh, wite. Wit godhonge, Mbah? Nggih godhonge nggih anune Wite akare sak akare. Oh. Berarti dienggo batik niku. Lah niku mak pun pecah. Kula nggih kendel. Berarti berapa puluh tahun jenengan batik, Mbah? Nderekan njupuk batikan niku. Nggih, kata kula mboten ngitungi. Upahane pinten, Mbah? Sak lembare ngoten niku riyen. Sak lembar. Nggih. Pun supe kula. Pun supe. Tapi kena dienggo nempur ta mboten riyen? Nggih. Oh, nganu ya, Mbah, tesih kenging ya. Anu batik njupuk batik teng kene sinten, Mbah? Dino. Lah nggih sinten? Namine Jeki. Oh. Namine Jamyo. Oh, batik apa ae, Mbah iku? Nggih. Jenenge batik apa? Kendoro Kendiri ta? Nggih, nggih. Apa ae, Mbah? Bledak Mataram ta? Nggih. Terusan apa, Mbah? Nggih, teng Latoan. nggih enten ngeten. Sakniki tiyang namine pasar. nggih Namine pasar. nggih. Sakniki wong Jawa-Jawa UMKM ada sudah gawe batik. Nggih, nek biyen kan sentrane kan warga keturunan Tionghoa pada waktu itu. Lan becanane kata nggih di mod dokar. Nek riyen. Nggih, riyen. Biar ngenten kendaraan kathah. Nggih, lah sakniki mboten sakniki. Ngoten. Sakniki digendong. Alah sakniki udah motor, Mbah. Sakniki jamane Sepeda motor niku kula wong anu mabuk. Dua. Sepeda motor tah mobil sing mabuk? Niku lho. Mobil. Nggih, namine niku lho namine sik. Apa, Mbah? Motor sik ageng niku. Oh, mobil roda 4. Mabuk, Mbah? Mabuk kula. Cedhek mawon mabuk, caket mawon. Nek cedhak ngoten mboten mabuk. Oh, nek sing kula niku mutah-mutah niku tak namine mabuk. Lunga Surabaya tah lunga Jakarta, Mbah kok mabuk? Mboten nah, nggih teng Lasem niku. Ngono wis mabuk? Nggih. Oh. Wong kula teng ngene pasar niku gak numpak, Mbah. Emah aku mabuk kok. Mlaku wae ngono. Heeh. Nek boten-boten nggih kula ngoncak anak kula. Digoncakake. Nggih. Mbah, dadi niki niate memang kula silaturahim tenggone tiyang-tiyang sepuh nggih. Silaturahim kalian mbah-mbah. Nggih tekan desa mriko-mriko mboten jenengan sarasan. Sarasan Banyukani. Yo nggih niku kan rezeki kanggone Gusti Allah dititipake kula aturake karo mbah-mbah sing mbah rondo kan sing gak mergawe apa-apa mboten saged mergawe ngoten niku lho, Mbah. Mbah-mbah tuwa rak mboten mergawe ya, Mbah. Nggih sakniki mboten Mergane tenagane wis gak kuat. Poso ta mboten, Mbah? Napa? Poso. Siap. Kuat poso, Mbah. Masya Allah lur, mbae usia semacam ini kuat poso. Posone nutuk-nutuk yo, Mbah. Nah anu nggih enten sing mboten nutuk. Oh. Namine Tiyang sepuh nggih. Tapi niki insyaallah poso Ramadan ya Mbah nderek nggih. Posone biasane
posone kok sampean wayah sahur, Mbah? Nganu nggih ngertos Soalnya tangi. ngentosi tetek niku, tetek pring-pring. Nggih, tong-tongklek. Tesih pireng. Tesih wong mboten kopok. Oh, berarti keliling mriki ya, Mbah ya. Nggih, Dadi anu lur, Mbah niki Mbah Karsini. bakar sini. Mbah Karsini niku seusia Namine niku kula niku Sukarsini. nggih, Nanging terkenale sik gampil niku Karsini. Mbah Karsini. Seusia beliau yang sudah usia udur 80-90-an, Mbah isih poso Ramadan lur. Jajal ono sing wong giat-giat kadang-kadang malah muni undur. Nek beliau niki usianya sudah undur tapi posone isih jangkep. Lah anak kula niku ngono. Nggih. Mak aja poso. Awak ngene kok poso wong Nggih. kowe ngombe wae. Ketelak ngombe ae ora betah. Karepe ngoten. Nggih. Nggih. Mbah, nggih niki dienggo cawisan kok ya Mbah, go buka ya Mbah. Kula tak nyuwun pamit. Sepunten ingkang kuwathah. Nyuwun pandongane kula muga-muga sak kanca diparingi sehat, selamat saged silaturahmi marang nggone mbah-mbah malih. Nggih, Mbah. Kula tak nyuwun pamit. Nggih. Kula matur nuwun. Nggih, pandongane. Nggih, muga-muga Mbah diparingi sehat walafiat, nggih. Muga-muga sisani umur diparingi berkah barokah, manfaat husnul khotimah nggih. Amin. Kula Nggih. tiba napa Dik? Nate, Mbah. Kula top tiba niki aja kula teles janten. Tiba. Maksudnya mlakune pun mboten patik teteh. Oh, ngoten. Mpun ping pinten, Mbah? Anu gawahe. Ping senunggil. Masyaallah, sakit gak ono sing nulungi. Nggih enten ngantos dijahit no. Masyaallah, bengi-bengi tah rino-rino, Mbah. Pinten dijahit Pak Nono. Oh, Namine Pak Mantri. nggih Mantri Nono. Pun dangu. Pun Tapi alhamdulillah pun sehat. sakniki pun sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mbah. Pareng rumiyin pandungane sami-sami mok kedhik kangge anu nggih. Nggih. Assalamualaikum.